Tradisi prepegan sing digelar Roro lan siji dina jelang lebaran sing biasa rame ning ewan masyarakat sing belanja kanggo tuku kebutuhan lebaran ning pasar. Ning masa pandemi corona kien, beda pisan bari jelang lebaran tahun-tahun sedurunge. Meski ning pantauan reporter RCTV ning pasar induk kota Brebes ngalami mudun, tapi rame dikunjungi dibandingaken dina-dina biasae. Ning endi mereka tuku kebutuhan lebaran kaya baju anyar, makanan lan kembang kanggo ning makam. Bahkan, tradisi prepegan seolah beli pengaruh instruksi Bupati Brebes anai pembatasan kegiatan masyarakat atau PKM ning Kabupaten Brebes. Sejane masyarakat sing belanja akeh sing masih beli nganggo masker. Mereka kedik beli ngindakaken social distancing atau jaga jarak. Rodia salah siji wong dagang baju ning pasar induk Brebes nyebut, meski mengkonon beli pengaruh omset penjualan baju lebaran. Pasale akeh wong tuku rata-rata mereka sing daun dapatakan bantuan sosial tunai sing pemerintah pusat segede 600.000. Tradisi prepegan ing pasar-pasar tradisional ing Kabupaten Brebes arep ngalami puncak keramaian, biasane ning sedina jelang lebaran. Dengan dibiasai mereka sing teka yaiku pemudik sing luar kota, sing ngajak keluargae belanja asale ning pasar regae luwih terjangkau ketimbang ning pusat perbelanjaan sing anah. Trihandoko, RCTV, Brebes.